mangga budhe sarweng sapa garwa modho jarasa prabu kras namane mane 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 ngimpi apa ya iso para darsini ngadeg iki. Lah iki ning penyunan khusus kok ya. Wah, iki karo mlerak. Khususon iki. Aku ora nyawang kono gati wali Senin. Wis karepe. Jane ora ana penjarukan lho. Diaturi kok saestu iki lho. Sing njaluk ngalek direwangi nguyuh ping 3 karo Teguh no. Niki mau aku mriki karo gremeng ya. Sarmati. Cek nang. Wih. Ora sing njaluk elalu ki ora sing joget ning iringane kamu. Tak kira cukup turunan wae. Niki bojo-bojane piyai mriki niki Mbak Darsini mboten nate jumeneng dalu niki jumeneng. kanugrahan. Kanugrahan tur lagune lagu nostalgia dangu mboten medal. Nggih, mulai ya diaturke sik ela-elo. Mangga, ya Cak, diaturke. Mangga ya.
Iki Mbak Dar enten enten bebingah biasa. Jan. 100.000 rupiah ke Mbak Dar sini. Mbak Eka, jangan ngancani itu jatah. Matur nuwun. Aku yang ngancani, Mas. Aku yang ngancani. Yo pancen kewajibane kudu ngancani. Wah, nggih. Makasih ya Mbak Dar nggih. Nyenengke nganti iso jegok-jegok barang iki lho, Mas. Perkara ngaku. Au. 100. Dene le ngancani ora. Ngono kuwi iki tergantung amal dan perbuatan. Rezeki anak solehah ngono lho. Aku berbuat bola-bali ora itu amal. Ya aja. Lek gareng. Apa? Iki lho diceluk Mbak Silvi. Iki lho. Piye? Sing lanang karo sing wedok lomo sing wedok. Lho piye ta? Wis iki lho, ora entuk kok Bayu ora masalah. Sing wedok ngenehi. Malah entuk loro. Loro. Iki wong sing ngerti karo wong tuwa ya iki. Bojone. Kuwi apa? Apa? Jenengan trimo dingeten iki. Ora kuwi kan jatahe dheke. Oh. Dadi tak cicil sik 200 sik. Oh berarti niki DP wau. Oh, DP. Oh, DP le, DP. Nyah balik. Ora bojomu ngene. Oh. Pokoke tenan wis aku wis tak titeni karo Bayu ki ra tau cair. Bojone sing ngene. Oh alah. Siji Bayu, loro Sapa? ya wis Bayu tok wae.